Ayo kanca suang-suang ana kutha Ponorogo. Ah!
Hae. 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 Oh,
ceritane wayang Ramayana ing negara lan pate ning anoman ora wedi kete Sumampuran
tak ugemi
sliramu ninggalake aku. Kowe kena teko aku nanging aja teko karo anakku. Thank you.
aku percaya. Yo podo tangisan.
duh pangeran kula sanes alisuwargo nanging kula boten tiyan wonten neraka mugi pangeran kersa nampi tobat kula barga pangeran yat kang agung pangapura mugi kana ampunane dosa kula mugi pangeran ampi tobat dosa kula umur kula saben dinten dipun budi saya kata dosa kula duh pangeran kula sanes alisuwargo nanging kula boten kiyat wonten neraka mugi pangeran kersa nampi tobat kula barga pangeran yat kang agung pangapura mugi kathah ampun